Mas pusing kan Mas? Sik pusing. Gliem Mas. Nggih, anu. Atimu mbet. Kok tok ngrambyang to Mas? Nggih, ngrambyang. Mboten kowesel Mas. Kesel. Nggih, tenaga kok kowe terkuras. Kerja sedinten. Pusing kan Mas? Sik pusing. Gliem Mas. Nggih, anu. Atimu mbet. Kok tok ngrambyang to Mas? Nggih, ngrambyang. Mboten kowesel Mas. Kesel. Nggih, tenaga kok kaya terkuras. Kerja sedinten ngoten nggih. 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 Jan nggih kok kaya kerja sedinten mboten anu. Nggih. Tapi waktu dadi ngoten rumase pripun ngoten? Mboten ngrasakno napa-napa. Tilem Mas atiku. Kayak tilem nggih. Nggih, tilem. Nggih. Pun tukang pun pun buatan sumerep gerakannya gitu. Mungkin buatan. Tapi melung pun di, anu pun buatan sumerep. Tapi melebutin buatan kroso maksudnya. Gih, anu pak, kau yang ten yang beri kini kau yang ten kaku, no panas. Betul mas, kau yang ten anu nih. Cara orang ini kelar nanti pak. Awalnya kelar kayak barang masuk mas. Gih. Mboten panas mboten anu, adem beten. Panas mboten biasa. Bar ngoten terus ngebleng aja. Nggih, radi slempek. Sesak nafas. Nggih, sesak anu. Nggih. Tapi pun kulino dadi ngene. Nggih. Niku langganan apa benten-benten Mas Sunter? Bro, mboten seberap, mboten seberap. Ngoten niku. Lek lek munggah kula Pak nggih. Nggih. Mriko ne. Maksudnya sing masuk sama apa ndak sama di beda kesempatan ngoten. Sami. Lek gedhen anu iki sama terus e. Bae riyen. Bae riyen.